Bismillahirrahmanirrahim qala mu'alifu muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa zulum bi amin amin ya rabbal alamin Bismillahirrahmanirrahim al khatis -si utasiu utawi iku hadis kang nomor 9 an abi hurairah diriwayatkan saking abi hurairah Nami asline Abdurrahman bin Sakhrin. Nami asli Abu Hurairah menika Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu mukim-mukim Gusti Allah paring ridha dhateng Abu Hurairah. Kala burare ngendika sami aduh krungu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Yakulu Kula mireng Nabi Muhammad ngendika ma utai barang nahaitukum. nyegah ingsun ing siro kabek anu saking mafacane guhu Mako padhong ngehanahana siro kabek ing mah Wama utahi barang Amar tukung kam rentnta sook ensun ing siro kabek bi kelawan mafa tu maukon tekano siro kabek sakingmah mastatooktum selagine kuasa seraine kuat siro kabeh Yawipun kancing Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Watan hadis arba'in nawawiyah Khadis ingkang nomor songo inggih menikau kancing Nabi Dawuh Opo sing tak larang Dono Opo sing tak perhentah Lakonono Sak mampu kabeh Ojo kokean takon Ojo kokean ngelawan Ojo kokean wani-wani marang ingsun marang Allah baik nama ahlaka mongko angin pastine padha rusak padha mati sopo aladina wong oke okay, mingkoblikum saking sadurungi sirokabe iku kasrotu masa ilihim nomor sici oke okay. pirang-pirang pitakone aladina mong takon wae ngurus wae ning ora tau melu ora tau manut sing nomor 2 waqtilafuhum ala anbiyaihim sing nomor loro nggih menika wani ikhtilaf wani nglawan marang para-para nabi bismillahirrahmanirrahim Ambia engku jamaknya nabiyun ya. Nabiyun ambia sofiyun asfiya taqiyun atqiya. Nggih lek cara kitab Alfiyah niku wanaba anhu afila fil mu'al wa qad yaji'u uhu ala fu'al. Hadis minikah aslinipun Rawahul Bukhari wa Muslim <tikim> Kau luhu mana hai anhu Hai mana minhu Man atakhri min fajdan urusan Sing tak larang Sing urusane karo haram Pokok eki haram ojok di lakoni fasanibu ai id aluhu fi janibin wada'atu anhu <tik> dados dona aja dicedhaki nafadahu ai utrukuhu wa ma amartukum bihi ai talabtu humkum talaba wujuden apa sing tak perintah baik perintah menika urusan wajib waktu bihi tekanono ai alu wa kauluhu humas masatatum ai ma atau ketum selama sirokape podo kuat wa tum alaihi fa inna ma ahla angin pastine jadi rusak berantakan aladinamin Al kablikum minal umami sabiqa kasratu masa ilihim jadi wong biyan itu dirusak jadi Allah ditenggelamkan ke laut ditimpa musibah bencana keterak beldek ketiban watu kesamber beldek Dikelem kening jeruh lemak alasan ini kasratu masa ilihim karena kokean takon kebanyakan bertanya Berani waktilah fuhum ala ambiyaihim. Wani ngelawan kare para nabi. <tuh> Dilanjut al-hadisul asiru. Hadis ingkang nomor sedosa. An abi hurairata radiyallahu anhu kala. Kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiang ingkang nami abdurrahman bin sokhir kala wawuk. jenengi Abu Hurairah Kunyaipun pun mekaten Kanjeng kan rasul berkata <tuh> inna ta'ala saat menegosi Allah ku toyi pun dat kang bagus layak balu orang nompo kusi Allah illa toyi ban barang kang bagus wa inna Allah ta'ala saat si Allah ku amaro merentah Al mukminina ing kabeh wong-wong kang iman dimaamaro kelawan kaya oleh perintah dima kelawan barang amaro kang perintah sapa senabi kelawan ma. al mursalina ing para utusan. Bismillahirrahmanirrahim. Khatis nomor 120 dibuka. Inggih menika Allah niku mahotoyib Allah niku pah bagus. sing diterima dening Allah sing bagus-bagus. Sebab nopo Gusti Allah Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ngajak datang tiang-tiang mukmin persis kaya oleh ngajak para mursalin. Ya Allah ta'ala ya ayu rusulu kulu minat thayyibati soliha ya ayu harusu kabe poro utusan Lai rusul niki jamaknya rasulun rusul kita pun kutubun ya Wafu lismin rubaiyin bimat menikah hadis dibuka kalian kalimat tayyib tayyib Merka dawuhe Gusti Allah teng para rasul, hai para rasul, kuluna minat thayyibat. Kuwi yang mangan, mangano sing enak-enak Wak malu sing nomor loro, Wak malu lan padha nglakonno sira kabeh salihan ing amal saleh. Sing nomor kalih waqala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati rozaknakum ya ayyuhalladzina amanu he golongan wong akeh okay, kang padha iman kulu padha mangan sura kabeh mentahi ibadhim saking kang bagus-baguse barang rozaknakum kang usmanai sapa ingsun ing, ing sira kabeh ing ma tuma dzakara rajulu cuma dzakara moko nuli uh, nyebut sapa sekanjeng rasul ar rajula ing Wong lanang yuti lu safara kang dawahaken ngajakaken luma asasa agbara ya mudu yadaihi ya rabbi ya Lajeng Kanjeng Rasul nerusaken cerita mbiyen ana wong lanang Oke, waktu nentek go safar keliling dunia sampai wajahnya keleng-keleng sampai wajahnya awae penuh dengan debu jarang mandi jarang adus tujuan ini yamu ya mutu ya dawa ake ing loro tangane ilas sama. kidupke teng langit. Wa qala ya rabbi ya rabb ya rabb ya rabb. Pokoke isine ndonga lan ndonga. Ibadah lan ibadah tapi wamat mat'amuhu taipanganane rajul iku kharamun haram. Wa masrubuh lan utawi omben-ombene rajul iku kharamun haram. Akhire apa? Wamal amal basu lan sandhangane pakeane rajul iku haramun haram wa ghuzia lan den pangan den suson isa para bil harami kelawan barang haram. Fa anna mongko iku khale kaya ngapa? Yustajab den gadhekke mustajab dan trimo apa lahu marung tungane man ana wong senajan keliling dunya ndunga setiap hari ibadah saben dina trese Kanjeng Nabi ibadahé Sampai keleng-keleng raine Sampai rata wadus demi ibadah tok tapi sing dipangan barang haram sing diombe barang haram ane pakaian saka barang haram dawe kanjeng nabi fa orang mungkin dungane wong sing model kaya ngonunku di ijabah jeing Allah subhanahu Wa Ta'ala Semoga kita diberi rizki oleh Allah, rizki yang halal, rizki yang barokah. Amin, amin ya Rabbal 'Alamin. Bismillahirrahmanirrahim, jangan lupa dibaca setiap hari Jumat, ya, setelah membaca Al-Fatihah tujuh kali. Alfal kul walau ahad, Alfalak anas tujuh kali tujuh kali. Setelah itu bacalah doa ini agar kita hidup serba dicukupi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ikutilah kami. Allahumma ya ghaniyu ya Hamid ya Mubteyu ya mu'id ya Rahimu ya Watud aghnina bi halalika an haramik wa bi taatika am ma'siyatik wa bi fadlika amman siwak cukup sekian saja ikhtina suratul mustaqim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh